Pe poso wae leh, terus aleman. Turu wae. Pak, Tai. Wis awan iki lho. Wong kok turu wae. Mulake to, nek bar subuh ki aja turu neh, mare rasa-rasa. Aku ki meng lho, wis bar nyapu, ngepel, isa-isa. Sampean kok malah jek turu wae. Kae lho, karek mbak-mbak tok sing durung. Kono mbak sampean. Piye? Aku pokon mbah. Wong lanang lagi tangi turu wis pokon mbah iki lho, Bu. Apa ora jek rasa-rasa? Lah mau mbah sisan ya apik. Jate wong wedok maja nek mbah ngono ya kongkon sing lanang. Rasudi. Ora Bu, guyon. Engko tak kumbahane. Lho. Ning saurunge mbah kok aku gekno kopi Bu, ben seger. Apel apa kuwi? Ya ngombe to, Bu? Sampean ngerti apa ora? Nek iki mung poso. Iya, Den Bu. Lali aku. Lali apa nglali? Wes, kono ndang mbah. Halo. Piye, Bos? THR. THR bojoku wis sampe metu. Oh, oke. Siap, Bos. Telepon saka sapa, Pak? Saka Pak Mandor malu, Bu. Aku dikon blonjo, kon golek bingkisan go THR. THR? Iso, Bu. Ya kon golek bangsane kacang, sirup, roti ngono ki to, Bu. Mosok THR jajanan tok, Pak? Ya ora to, Bu. Ya mesti ana duwite to. Wong taun ndingi kaya ana duwite 1 juta no kok. Lah THR engko mau nggo apa, Pak? Nek nggo apa iki lho. Ya biasane tak kono kowe kabeh no kok. Yes, aku tak mbah sik. Gak usah, Pak. Lah mare pokon mbah. Lah aku mau guyon kok, Pak. Wis tak mbahane aku. Kono sampean ndang toto-toto nak ape ndang metu. Yes, tak toto-toto sik, Bu. Bu. Jaketku sing kantel-kantel ki mbahane sisan ya. Oke, siap, Pak. Yes, tak makasih, Bu. Sik, Pak. Ana apa, Bu? Sampean ki mau wis disangu apa durung? Tapi Bu sangone, Bu. Iya, Pak. Iki lho. Enek 1.000. Yes, tak makasih, Bu. Sik, Pak. Lho sampean kok nggo pancing? Janjane iki sampean apa nang ndi, Pak? Ya ape metu mancing to, Bu? Lho. Jarine mau arek ape blonjo karo anjipuk THR. THR apa to, Bu? Lah wong poso lagi entuk 10 dina kok wis nekokno THR. Aku emang dikon blonjo THR karo Pak Mandor, Bu. Tapi cek 2 minggu kas, engko nek wis nyedaki lebaran. Tak kira dino iki, Pak.